Kula berharap Ramadan niki benar-benar Ramadan sing bener-bener napa nek jare arek enom niku vibe, nek jare wong tua niku apa ya, vibe niku napa nggih artine? Vibe itu suasananya benar-benar Ramadan. Lho napa suasana Ramadan niku sing napa nyumet mercon kembang api, napa sing buka bersama, vibe Ramadan niku napa sing geruduk-geruduk rono, bagi-bagi takjil, geruduk-geruduk rono. Nang di napa nek bosone nek kate buka niku nek jalan-jalan bareng niku napa Bu? Ngabuburit. Napa vibe Ramadan niku sing kados ngoten. Betul, tapi vibe Ramadan yang kula maksud, suasana Ramadan yang saya maksud adalah suasana di mana semua orang berlomba-lomba untuk beribadah. Soale ngapunten, ibadah poso Ramadan niku ibadah sing bener-bener saksine mung ngawak dhewe. Dibandingkan dengan ibadah-ibadah yang lain, nek jenengan ibadah salat ketok wong. Salat niku lho ketinggal tiang, iso didelok. Jenengan ibadah wiritan yo ketok. Biasanya nek jenengan wiritan kan umi-umi. Semerap basa umi-umi nggih. Umi-umi itu napa niku nek ngene nek Ponorogo basane napa? Ya umi-umi. Kan nek wiritan umi-umi astagfirullahaladzim maca sholawat sallallahu ala Muhammad. Ibu-ibu biasanya maca sholawat napa mboten? Maca nggih, Masya Allah. Sedina sewengi ngoten niku pinten maca sholawat? Oh Masya Allah gak kehitung nggih. Masya Allah saking akeh. La haula wala quwata illa billah. Masya Allah, subhanallah, afdalul dzikri fa'lam annahu. Sampai rekan aku mayat dahlili. Poso Ramadan itu adalah ibadah sing ngerti niku mek jenengan tok. Sing semerap niku mek jenengan mawon. Nek ora diomongno wong ya gak ngerti. Sami kados poso sunnah, nek boten jenengan ditawani maem ora boten kula siam ngoten kan nembe diomongno lagi wong niku semerap. Lah tenggene Ramadan niku kan sing poso sing ngerti niku nggih namung jenengan mawon, wong liya ora ngerti. Lho tapi kula poso, wong liya semerap jenengan poso gak ngerti. Nek wis mlebu kamar dhewean ning nggone kamar ora ngerti. Wong gek ngapunten ora nang jero kamar ae ya akeh sing mokel. Nek basa Ponorogo mokel napa? Mokel. Ana basa niku moka. Ana basa mokel. Wong gek warung-warung niku lho. Biasane nek duduk wulan Ramadan niku nggih terbuka ngoten niku. Ramadan iso berhijab kabeh. Warung-warung niku lho moro-moro tutupan kabeh tapi nang nisore akeh sikil. Ayo sing biasanya kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Ayo sing banter wong lanang ngono. Ayo sing biasanya mokel wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Tapi jangan salah, Ramadan itu juga bukan hanya sabar mengempet sesuatu sing asale oleh nang Ramadan ora oleh. Mangan oleh napa mboten? Oleh, tapi pas wayahe Ramadan ora oleh. Napa? Nyelatu wong, semerap basa nyelatu. Nyelatu itu bahasa Indonesianya mengilokkan. Nyelatu wong. Nyelatu wong niku nang gone wulan Ramadan, nang gone sakliyane wulan Ramadan niku mboten angsal, apa maneh nang gone Ramadan. Dadi tenggene Ramadan niku kula jenengan dikengken menahan. Biasanya nek jenengan kepireng sederenge subuh niku kan wonten imsak kurang 10 menit, imsak kurang 5 menit. Sekarang tibalah waktunya imsak. Ngaten. Imsak itu dari mana sih? Amsaka yumsiku, menahan. Nek basa Jawane menahan napa? Jadi kula jenengan dikengken ngempet sesuatu sing asline oleh ning gone Ramadan ora oleh. Ngempet sajane ya iso diartikno niku.
ngempet kurang 10 menit. Ngoten. Ngempet kurang 5 menit. Sekarang tibalah waktunya. Kula jenengan dikengken ngempet. Mboten, soalnya kula biasane niku disuguhi wedang jahe niki kok mboten wonten ngoten lho. Biasane. Nek mrene mriki pancene tradisine ora ana wedang jahene nggih. Oh, mboten. Biasane. Mboten kula mboten nyuwun saestu mboten nyuwun. Mboten panitia mboten usah dicepakno mboten usah. Biasane. Dadi wedang jahe. Dadi Ramadan niku kula jenengan dikengken ngempet. Dikengken menahan. Lomba-lomba ngelakoni keapian. Kula jenengan wekdal Ramadan dikengken ngempet ora nyelatu wong. Sing biasane nyelatu wong iku wong lanang apa wong wedok? Bu, jenengan ojo kalah wong lanang ngono ayo. Sing biasane nyelatu wong iku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing senengane ngomel ae wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Makane nek ana wong kakean ngomong biasane diarani lambe lanang. Nek wong wedok niku insyaallah mboten. Soale wong wedok Sallu ala Nabi Muhammad. Saya sering menggambarkan Ramadan itu seperti kawah candra di muka. Apa itu? Kawah candra di muka niku gene gemblengane Gatotkaca. Kalau di dalam dunia wewayangan ada tokoh yang namanya Gatotkaca. Gatotkaca dimasukkan ke wedang jahe. Gatotkaca dimasukkan ke kawah candra di muka, digembleng luar biasa, keluar dari kawah candra di muka tambah sakti mandra guna, otot kawat balung wesi. Dadi metu teko Ramadan kula jenengan nggih kudu tambah apik. Nang Ramadan iki gemblengan. Aku sedurunge Ramadan biasane kaya ngene ngelakoni elek-elek, saiki wekdal tenggene Ramadan aku ngelakoni apik, sing biasane tak lakoni tak empet. Ora njaluk wedang jahe. Enggak, kula lho mboten nyuwun. Itu kalau di dalam dunia wewayangan. Kalau di dalam dunia flora dan fauna, ono kewan sing ora disenengi karo kabeh wong, ono kewan sing paling jengkelno, mangkelno, jenenge uler. Uler niku kewan sing paling ora disenengi karo wong. Lan apa? Nemplek nang gone ndi ae, jengkelno wong, jengkelno ati. Nemplek nang gone godhong, godhonge bolong. Nemplek nang gone buah, buahe bosok. Nemplek nang gone kulite menungso, kulite gatel. Makane nek ana wong ngomong sak ngomong kok gatelno kuping, gatelno ati, iku asline dudu wong, tapi sampai digawe paribasan. Awakmu gak ero ta uler kampung kene? Gak ero, sik mari ki wong liwat kene, kolo. Sampai digawe paribasan kados ngoten. Saking wong gak senenge karo uler. Tapi uler kalau dia mau ngentung, semerap ngentung itu topo, berkepompong. Kalau ular mau berkepompong, dia akan menjadi hewan yang paling indah nggih menika kupu. Bahkan lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya butterfly. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes. Do you know wedang jahe? Yes. Mboten kula mboten nyuwun saestu. Kula mek takon jenengan semerap wedang jahe? Semerap. Do you know wedang jahe? Yes.
Yes. Paham ora paham sing penting jawab. Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Jadi ngapunten, hewan yang paling indah digambarkan dengan hewan yang namanya kupu-kupu. Sampai wong Jawa nek omahe kelebon kupu-kupu seneng, jarene ape ana tamu, jarene ape ana daya, apa maneh perawan jodohe gak teko-teko, omahe kelebon kupu-kupu seneng. Ibu ngomong ning gone anake, alhamdulillah nak, mari ngene jodohmu teko. Loh kok ngerti Bu? Kok kupu-kupu. Lah kok kupu-kupu Bu? Duh, kupu-kupu iku lambang nak. Ono wong kok omahe kelebon kupu-kupu, berarti apa oleh kebahagiaan. Iki berarti jodohmu kape teko. Tapi sing sabar ya nak ya, kupu-kupune kok ireng. Tapi ya gak apa-apa nak, kaya bapakmu. Di dalam Ramadan kula jenengan ngentung berkepompong, keluar dari Ramadan dadi kupu-kupu. Tapi gek ngapunten Bu, biasane masjid niku nek wayahe tarawih dino pertama niku ramene luar biasa sampai nutup jalan ditutup, ada tarawih. Hari kedua jake, hari ketiga berkurang saiti. Ayo jenengan munitik, wong kari munitik ayo males, berkurang saiti. Hari ketiga berkurangi tambah sai. Hari ke-20 jamaah sing sai. Entek pindah neng di, pindah neng pasar. Soale kabeh tuku klambi anyar. Arep nggih? Oh, bosone mriki sanes riyaya nggih? Mboten, nak Ponorogo napa? Bodho. Tapi nek pas wekdal riyaya wayahe bodho masjid rawah. Niku nek basa Surabaya ngoten Bu, ruwame ngoten. Berarti ku rame banget. Nek Ponorogo banget napa? Nek Surabaya niku apik banget niku apik ngono. Nek ayu banget niku wayu. Nek ganteng banget niku ganteng. Nek suwe banget tekone wedang jahene sawi. Niku nek basa Surabaya, nek Ponorogo napa Ponorogo? Opal. Gede banget, gede. Pol. Ayu banget, ayu. Pol. Suwe banget, suwi. Sallu ala Nabi Muhammad. Wonten lirik tenggene lagu kedua kula, single kedua kula. Wala gayane single. Jadi wonten lagu niki mbahas wulan Ramadan jenengan nek dereng semerap jenengan tingali. Wonten liriknya ngeten. Poso iku ngelatih kesabaran, ngempet marang sedaya kekarepan. Contoh, jenengan isu-isu kepengin mangan, dilatih kesabarane diempet. Jenengan kepengin nyelatu wong ternyata lagi poso, dilatih kesabarane diempet. Jenengan kepengin wedang jahe tapi gak teko-teko, dilatih kesabarane diempet. Mboten kula mboten nyuwun. Niku kan contoh. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki ibadah Ramadane tambah sregep kabeh. Amin Allahumma. Tapi pada hakikatnya kula jenengan niki selain juga di bulan Ramadan, di luar Ramadan, semua perbuatan kula jenengan dimintai pertanggungjawaban. Ora kok nang mung pas Ramadan tok. Wayahe Ramadan ibadahe sregep, pompong Ramadan aku tak sembayang
full. Pompong Ramadan aku tak terawih full, aku pengen berubah bener. Mari riyo males maneh, subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Nah, pengalaman ngono kadang ya ana wong iku sembayangnya digandeng-gandeng. Usolli fardhus subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Iku langsung ditulis malaikat wong gendeng. Le sembayang digandeng-gandeng. Ana wong kadang gampang ninggal salat. Niki kula mboten bahas di Ramadan. Wong ning gone wulan biasa kula jenengan gampang oleh ninggal sembayang. Apa maneh pas wekdal Ramadan, oh kula Ramadan mboten ninggal sembayang. Tapi di luar Ramadan ninggal sembayang. Bener napa mboten? Mboten. Sembayang. Soalnya gek ngapunten Bu, dibandingkan perintah-perintah yang lain, salat itu perintah yang paling istimewa dan ketika ditinggalkan dosane cilik napa gede? Gede. Kenapa? Dibandingkan perintah-perintah yang lain, Allah memerintahkan zakat melalui perantara malaikat Jibril. Allah memerintahkan puasa melalui perantara malaikat Jibril. Allah memerintahkan jenengan poso niku melalui perantara malaikat Jibril, tapi Allah memerintahkan sholat tidak pakai perantara, ora katik malaikat Jibril, langsung nenggone Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yang diutus untuk datang dikanken moro langsung ngadep tenggene Gusti Allah. Gek biyen niku perintah sholat bukan 5 waktu. Berapa waktu? 50. Jenengan bayangno, sedina sewengi sembayang ping 50. 5 waktu wae kadang ninggal. Semuanya dimintai pertanggungjawaban. La tazulu qadama 'abdin hatta yus'alu an arba'. La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'alu an arba. Napa niku tidak akan bergerak kaki seseorang di hari kiamat sampai dia bisa menjawab 4 pertanyaan. Dimintai pertanggungjawaban atas apa? An umrihi. Ditakoni umure jenengan niku damel napa? Gek saya sering menggambarkan umur niku kados dompet. Semerap dompet nggih. Nah, saniki ngeten. Sekarang semuanya tangannya diangkat. Sing ngangkat tangannya tak dungakno iso budal kaji. Sampun diangkat sedaya. Pun saniki gerakan pelan-pelan. Terus dele dodoe. Sabar wedang jayene kurung teko. Mboten. Kula mboten nyuwun, kula mek ngongkon sabar. Kita akan dimintai pertanggungjawaban atas umur kita. Kula mbayangne umur niku, saya menggambarkan umur itu seperti dompet. Ono dompet niku regane puluhan juta. 10, 20, 30 juta, tapi ora ono isine. Dompete kosong, ATM-e yo kosong, ora ono isine. Ono wong iku dompete oh ngefoto kula, oh badhe ngefoto kula. Nggih nggih. Nggih nggih, monggo. Alhamdulillah, nggih nggih. Nggih nggih, saya alhamdulillah. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Jenengan ngadep mriko rumiyin. Masya Allah, senyummu menggoda Pak. Mugi-mugi sehat terus. Brengos sih. Pak Raden, alhamdulillah. Seneng kula nek ningali wong murah senyum ngoten niku seneng kula. Kepanggih kali tiang, nggih. Kepanggih kali tiang, nggih kula foto riyen nggih. Seneng kula ketemu wong murah senyum. Ana kan kadang wong iku metutut ae. Biasane guyu nek ketemu karo wong sugih. Nek wong kadang kaya ngono kan pilih-pilih. Ketemu nek karo wong sugih apik,
Nek karo wong ra duwe elek, perengat, perengut, seledat, seledot, encap, encep, plorak, pecuca, pecucu. Tiang mriki wonten sing kados ngoten? Wonten, kula ngerti kok. Wonge saiki gawe kodhong ungu. Pokoke nek gak ungu ya ijo. Nek gak gawe kodhong ijo ya biru. Nek ora gawe kodhong biru ya kodhong kuning, kuning. Pokoknya nek ora kodhong kuning ya kodhong abang. Nek ora kodhong abang ya kodhong enggak. Nek ireng iku wonge solihah. Mas ya gak dikeki wedang jahe tetep sabar. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana wong iku dikei ana wong iku duwe dompet regane ora pati larang 10.000, bahkan ana sing wadahi dhuwit niku ndamel kresek tapi isine akeh, ATM isine akeh, duwite yo akeh. Kira-kira nek jenengan dikengken milih dompet larang tapi ora ana isine apa sing murah tapi isine akeh? Murah tapi isine akeh, padha kaya umur. Ana wong niku umure dawa banget, dawa pol. Tapi gak ono manfaate. Orang nglakoni ibadah karo wong ya ora ono manfaate. Dadi ya nang nggone donya gak lapo-lapo, gak manfaat apa-apa. Ya gak ndongakno sapa malah ngentekno apa kal mayit tajri ala thara kaya dene mayat sing mlaku nang gone ndukure bumi. Ana wong iku uripe rapati dawa biasa-biasa kaya kisaran umure Kanjeng Nabi 60, 50, 70 sampun boten wonten, tapi kemanfaatane luar biasa. Karo tanggane api, jenengan misale senengane sedekah, pokoke uripe niku manfaat, ngelakoni keapian. Bahkan wonten salah setunggal cerita nggih. Ana setunggal cerita ingkang kula kutip wonten tiyang niku diparingi hadiah kali Gusti Allah. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Saestu nggih? Saestu. Wonten salah setunggal cerita, wonten tiyang niku diparingi hadiah kali Gusti Allah. Diparingi hadiah napa? Dadi ceritane wonten cerita Nabi Daud. Semerap Nabi Daud nggih. Dereng. Nabi Daud itu punya sahabat. Sahabatnya Nabi Daud itu pernah dapat info dari Nabi Daud. Jadi Nabi Daud niki disowani kalih malaikat. Assalamualaikum. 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 Kum. Wedang jahe. Assalamualaikum. Nek wonten nek kula salam dijawab nggih. Ben kula semerap jenengan tasih urip napa mboten? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malaikat Jibril, wonten malaikat teko ning ngene Nabi Daud. Nabi Daud tanglet. Wonten apa malaikat? Niki kula wonten info. Niku sahabate jenengan niku. Nah ibu-ibu biasanya nyeluke bestine jenengan niku. Niku umure kari 50 dina, kantun 50 hari, kantun mung 50 dina. Nabi Daud kaget. Hah? Apa? Kaget, saking kagetnya sampai ngombe. Ngapunten. Mboten, ampun ngoten kula lho mboten nyuwun wedang jahe. Ngapunten. Pun sampun. Sampun. Kula niku
napa? Kok iso wedang jahe iku lho. Dadi wonten sahabate Nabi Daud niki tiba-tiba diparingi info kali Nabi Daud. Nabi Daud ngomong tenggene sahabate, "Mas, aku sakjane ora tega ngomong iki, tapi iki info sing kudu tak sampekno sampean. Sampeyan iki umure kari 50 dina. Sampeyan ngelakoni keapian yo. Lakonono keapian. Kira-kira nek jenengan dikabari, umure jenengan kantun 50 dina, jenengan umpul-umpul keelekan napa keapian? Keapian. Umpul-umpul keapian kantun 50 dina." Mantun ngoten sahabatnya Nabi Daud, oh nggih, di hari ke-50 dia mau meninggal dunia. Ternyata sahabatnya Nabi Daud niki tiba-tiba tuku wedang jahe terus alhamdulillah aja suwene mak. Alhamdulillah alhamdulillah. Ya Allah, Mbak, cepetan, Mbak. Alhamdulillah. Panas. Sabar. Kayak enak iki. Wah. Iki kayake sing gawe wedang jahe iki langsung dinyosno. Pun, nyampe pundi wau ceritane? Kok iso wedang jahe kalau mboten? Di hari ke-50 sahabatnya Nabi Daud ini tadi ning gone pasar, budal, kepengin nukokno panganan ning gone Nabi Daud. Dekne batin, aku kepengin di hari terakhirku, aku kan nate mati, aku kepengin nukokno Nabi Daud panganan. Untuk sono panggih bosone persembahan apa ya, nek ana tamu biasanya diparingi maem niku jenenge napa? Suguhan. Gawe suguhane Nabi Daud, mengko pasti wong rene arep perpisahan. Ngono kuwi ceritane. Akhire napa sahabate Nabi Daud budal tenggene pasar, kutuk. Ayo jenengan bagian muni utuk-utuk ya. Sahabate Nabi Daud budal tenggene pasar, pas tenggene pasar mantun tumbas maeman sahabatnya Nabi Daud perjalanan mantuk. Pas perjalanan mantuk ternyata sahabatnya Nabi Daud iki ketemu wong wedok. Ana wong wedok tiba-tiba nyedek nanggone sahabatnya Nabi Daud. Pak, sodakoe Pak, sodakoe Pak, sedaya sodakoe, ya mirip Pak, sodakoe Pak. Manten ngoten akhirnya nopo sahabatnya Nabi Daud niki bingung, piye lah panganan iki lho rencana gawe Nabi Daud, mosok takekno wong iki, aku kate ngekeki duit ya wis ora nggawa duit maneh. Jarine wong iki, Pak, sedekah Pak, wis ora duit ora apa-apa panganan kula dereng maem Pak. Soale ibu wedok niki wau ngerti nek wong iku mau sahabatnya Nabi Daud nggawa panganan. Biasane kadang-kadang Bu, tiang jaluk sakniki niku biasane ora gelem dikei panganan. Kula niku nate nggih, dadi pernah tenggene suatu daerah wonten alun-alune, kula mlampah-mlampah tenggene alun-alun. Kok dadakan ana wong niku tiba-tiba ngadep kula ambek ngene. Napa? Jenengan mudenge napa nek jenengan di ngonokno? Nyuwun maem. Akhire napa? Kula inisiatif tenggene mriku wonten ibu-ibu dodolan. Pikir kula tumbas ben dodolane ya payu. Akhire kula tumbas rodok kathah. Beke ta ning gone omahe wonge ya ana anake ta ana sapa utawa dikekno kancane ta sapa. Akhire kula tumbas radi kathah, kula paringaken tenggene tiyang sing niku wau. Akhire kula paringaken niki Pak, damel jenengan. Napa jawabane? Mboten, dhuwit mawon. Lho. Lah ya apa? Pancene kadang-kadang niku dilema nggih Bu nggih. Awak dhewe lho maringi tiyang niku lho kadang-kadang dilema. Iso-iso wong ngemise luwih sugih timbang awak dhewe.
Ana iso-iso wong iku kadang dikai panganan ora gelem njaluke duit. Kadang-kadang awak dhewe ora ngerti, bahkan wonten sakniki tiyang niku pura-pura buntung, semerap buntung nggih. Ya Allah, wong sing buntung tenanan ae kepengin anggota tubuh yang normal, kono pura-pura buntung, gawe napa? Gawe ngemis. Untuk basa niku mengemis itu bahasa Indonesia ya. Nek wong Jawa napa? Wong njaluk, gawe njaluk. Makan jenengan. Lah terus pripun? Kula nek kepengin sedekah, nggih mboten napa-napa, wong ancen niate sedekah nggih maringi mawon. Cuman kalau ingin uangnya itu tepat sasaran dan iso dadi pahala jariah sing ngalir terus sampai jenengan sedo, jenengan paringi neng gone sing sasarannya sudah tepat. Di mana? Contoh masjid. Mriki wonten masjid? Wonten. Masjid mriki wonten kotak infake? Wonten. Kula semerap masjid gak ono kotak infake niku Masjidil Haram ambek Masjid Nabawi. Masjidnya gede pol, gak ono kotak infake. Nek nang Indonesia masjidnya cilik kotak infake. Iku tujuane ben jenengan isi, aja mek dilus-lus tok. Ono kotak infak gede dilus-lus tok. Wih, cek gede. Masjid atau pondok pesantren atau yayasan yatim piatu, TPQ, selama uang itu jenengan sodakohkan dipangan karo anak di tukokno panganan, misal nggih rupa panganan dipangan kalih lare-lare sing lagi tolabul ilmi, utawa duwite jenengan gawe bangun masjid, selama masjid digunakan untuk beribadah jenengan teng kuburan tetap oleh pahala orang yang sholat di masjid itu. Do you understand? Yes. Berarti wong kene iki pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Masya Allah nggih. Saiki kita takoni bahasa Inggrisnya wete gedang napa? Wetebok. Alhamdulillah. Wong Sumoroto pinter bahasa Inggris. Bahasa Inggrisnya kelapa muda napa? Oh degan. Oh. Nek wete gedang gedebok. Oh nek kelapa muda degan. Nek bahasa Inggrisnya tiba. Oh gedebok. Nggih, alhamdulillah tiang mriki pinter bahasa Inggris. Selama uang masih digunakan untuk bersedekah, selama masjid masih digunakan untuk beribadah, pahala yang sholat di masjid ngalir terus datang kula panjenengan teng kuburan. Amin Allahumma. Akhirnya apa? Cerita niki wau. Akhirnya nopo? Ketika Nabi Daud sahabatnya niki wau dijaluk kali tiang, panganan diparingaken tenggene tiang jaluk. Sahabatnya Nabi Daud perjalanan pulang orang nggawa apa-apa. Ayo, uduk, ayo. Pokoknya sing muni uduk-uduk tak dungakno duwite akeh ora entek. Ayo, akhirnya sahabatnya Nabi Daud perjalanan pulang. Kok ora bareng ngono sih kok? Uduk. Orang ngono bareng. Uduk. Balen. Sahabatnya Nabi Daud perjalanan pulang. Uduk. Sabar. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika sampai di rumah sahabatnya Nabi Daud ngomong tenggene Nabi Daud, Mas sepurane yo sik aku dhisik sing ngomong. Nabi Daud bilang, Mas sampean dino iki aku kan ngomong nek sampean umure kari 50 dino. Iya, ning dino terakhir iki aku kate ngekeki sampean panganan, tapi sik umure sampean ditambahi kalih Gusti Allah sing asline kari 50 dino ditambah 50 tahun. Gara-gara nopo? Gara-gara sampean ngekeki fakir miskin, gara-gara sampean ngekeki wong ra duwe, ngekeki mangan, dadi umure jenengan ditambah dadi 50 tahun. Alhamdulillah. Barokahe nopo? Barokahe sedekah. Ngapunten tiang mriki, loman-loman apa medit-medit? Loman nggih.
Masya Allah. Kula nderek tanglet jenengan jawab sing kompak sesuai dengan kondisi yang ada. Wong medit niku biasane wong sugih apa wong ra duwe? Tak baleni maneh. Wong medit niku rata-rata wong ra duwe apa wong sugih? Rata-rata sing medit niku wong sugih. Padahal duitnya akeh. Tapi medit. Tiang mriki wonten sing kados ngoten. Kata tiangnya nggih dugi to mriki. Dugi, wonge gawe kodhong apa? Enake. Mboten mau janjiane abang ijo kok. Kata baleni maneh. Pokoke nek kula nderek tanglet pokoke jawabane aja ireng. Tiangnya nggih dugi to mriki. Dugi, wonge gawe kodhong apa? Ngapunten nggih, sing gawe kodhong ireng nang kene ora mek aku tok. Akeh sing gawe kodhong ireng, iki ireng kodhonge ireng, iki kok kodhong ireng akeh. Ayo kodhong irenge nek nisor panggung apa nek dhuwur? Wonge ning dhuwur. Ana iki. Ana sing gawe kodhong ireng ya wonten. Ora mek aku tok. Ayo, wonge sing longgo apa ngadeg? Ora ana sing ngadeg nang kene. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kita akan dimintai pertanggungjawaban. Yang pertama an umrihi. Yang kedua kita akan dimintai pertanggungjawaban atas apa? An ilmihi. Jenengan nek diparingi ilmu diamalno napa mboten? Gak ada ilmu diamalke napa mboten? Lho tapi kula sanes guru, kula sanes ustadzah, kula sanes pengajar. Saya bukan orang yang biasa mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu tidak harus jadi guru, tidak harus jadi ustadzah. Ngamalno ilmu niku minimal dipraktekno nanggone awake dhewe. Termasuk nek jenengan misalnya ono tanggane kok penggaweane gak akur, jenengan melu ngandani aja kaya ngono, ora apik, ora oleh. Ono kan kadang wong iku penggaweane senengane gak akur kali tangga, bandingno nikmate karo nikmane tanggane. Wonten apa kathah? Kathah. Sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Mboten. Ibu-ibu jenengan sing banter nggih, bapak-bapak ngoten nggih. Sing biasane ora bersyukur niku bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Nek ibu-ibu niku mboten. Ciri-ciri wong wedok ora pinter syukur. Ciri-ciri wong wedok gak iso syukur, dalu niki ora iso guyu. Metutut tae. Mulai ditakoni karo bojone, "Lho, Dek, wis teko pengajian, Dek?" "Wes." "Lho, lah lapo? Mulai pengajian kok dadi jahat kaya ngono?" "Gak, aku gak jahat. Pancene modelanku kaya ngene. Melu pengajian iku lho atiku lara. Mbak Tun gelange 5, Mbak Yu gelange 7." Pancene bojone wong-wong iku nages, gak lah bojoku gak patek teges. Astagfirullahal. Kadang kan ono wong kaya ngono, ora pinter syukur, delok nikmate wong liya, padahal wong sing paling bahagia niku wong sing pinter bersyukur. Alhamdulillah. Nek ora iso syukur, ora kira ayem. Tanggane tuku kulkas, atine lara. Tanggane tuku sepeda motor, sirahe ngelu. Bojone tangga ganteng, putih, dukur, nggawa mobil pisan, delok bojone dhewe elek ireng kadasen matek. Soale napa? Kakean delok nikmate wong liya. Jenengan nek semerap, kula sering betok lagu ngeten. Menungso urip teng alam donya. Semerap. Ayo jenengan nyauti burine nggih. Sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Ayo nyauti burine nggih, burine, pokoknya melu burine. Menungso urip teng alam donya. Alhamdulillah. Sing sebelah kene alam donya. Sing sebelah kono nya. Sing sebelah kene apa nyautine? Ngene, menungso urip teng alam donya, alam donya. Ngaten nggih? Ayo coba, menungso urip teng alam donya. Mantap, tak bagi jadi 3 bagian. Seret, seret, regu A. Menungso
menungso urip teng alam donya lumayan tapi lemes. Regu B, menungso urip teng alam donya. Wah ki mantep iki regu B iki, tepuk tangan. Hah mantep iki. Ini mantep iki. Ayo regu C. Regu C njawil kancane melok lho ya. Ayo regu C, menungso urip teng alam donya. Kembengok alam donya sing buring ngawah sedaya menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga. Mboten usah ora usah ngene jenengan delok tangane kula, nek tangane kula ngene berarti jenengan nyaut, nek ora berarti mboten nggih. Yo menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuasa menungso urip tinitah padha waduh bingung waduh banda donya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani gak ngono akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong sumo. Selawatan marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairal dai marhaban ya nurul aini jadal husaini ahlan wa sahlan. Mbak sekedap sik sampean mandeg ndap sik ngapunten nggih jenengan tek pas wayahe ana selawatan ngono marhaban ya nurul aini niki lisane napa basa aluse napa congore jenengan muni niku melu umi minimal nek ora ana suarane marhaban ya umi to ae ya nurul aini ngono lho niki jenengan napa niku lah ngapunten basane kula kekasaran nggih. Ya Allah, nggih ngapunten nyun sewu. Nggih panitia mangke nak kepengin ngundang penceramah sing basane alus nggih monggo ngundang saking bangsa alus mawon. Monggo. Marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairal dai menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuasa menungso urip tinitah padha bondo dunya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga. Monggo marhaban ya nurul aini husaini ahlan wa sahlan marhaban ya khairal dai pisan malih marhaban ya nurul aini
jenengan. Ala kaset. Pripun niki sampun napa lanjut? Jenengan derengan to? Saestu. Eling-eling. Marhaban. Oh, mengke nak garwane ora iso turu, jenengan cekel bun-bunane. Marhaban ya Nurul Aini. Bene disampluk menisan. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka kita akan dimintai pertanggungjawaban. Hatta yus'alu an arba'. Napa mawon niku? Sing pertama an umrihi. Umure jenengan damel napa? Yang kedua an ilmihi. Ilmune jenengan manfaat napa mboten? Yang ketiga an malihi. Napa niku amal perbuatan kula jenengan? Wonten dua hubungan yang wajib kula jenengan jaga. Hablum minallah kalih hablum minallah niku hubungan kalih Gusti Allah. Sabar ngelampai perintah, nebihi larangane Gusti. Kenapa di kalimatnya yang pertama saya tambahi sabar? Soalnya ngelampai perintah, nebihi larangane Gusti Allah niku kaya aneh diomongno gampang. Tapi angel. Soalnya napa biasane hal-hal sing dilarang niki justru malah ketok enak dilakoni. Nggih napa mboten? Nggih. Sesuatu sing haram, sing ora diperintahno dilarang kalih Gusti Allah niku biasanya malah enak dilakoni. Nggih, ngapunten, kula wau niki kula selesai jam pinten nggih? Aja sahur, domble niki. Jam pinten? Alhamdulillah sik suwe. Jadi toto napa wau kula? Ayo ngomong embuh ngono. Jadi ngapunten, hubungan itu ada dua, sabar ngelampahi perintah, nebihi larangane Gusti Allah. Niku hablum minallah. Kadang ana wong ngomong, "Ayo awak dhewe sabar, awak dhewe nglakoni perintah, ninggal larangan." Kaya-kayane gampang, tapi istiqomah niku angel, Bu. Soalnya iman niku kan kadang naik, kadang turun. Al imanu yazidu wa yanqus. Iman niku kadang munggah, kadang mudhun. Ada di mana fasenya. Jenengan niku kaya-kaya sregep ngibadahe. Tapi ono wayahe sing biasane jenengan sregep moro-moro males. Moro-moro aras-arasen. Ya memang iman itu kan kadang naik, kadang turun. Al imanu yazidu wa yanqus, kadang munggah, kadang mudhun. Lah piye carane ben iman iki stabil terus? Wayahe mudhun munggah maneh. Wayahe munggah ya tambah semangat. Aksiru min qauli la ilaha illallah. Akeh-akeh maca la ilaha illallah. Makane nek wekdal tahlilan, nek wekdal jenengan, kalau di Ponorogo ada tradisi ibu-ibu yasinan mboten? Per napa? Per RT 2 minggu sekali nopo 1 minggu sekali? Apik niku. Seminggu sekali yasinan, maca tahlil. Kula niku seneng nek ana ibu-ibu kumpul yasinan. Cuman ibu-ibu sing gak nguwati niku ngomong ae. Nek pimpinane insyaallah mboten. Soalnya nyekel mic. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anggotae la ilaha illallah. Mbak sampean wingi wis nyaurutan durung? La ilaha illallah. Lho wingi kan mari dikirim anak. Iya sik, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iki kok mangane apa ya? Soto, dagingnya tipis-tipis. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang mriki ana sing kaya ngono? Wonten apa kathah? Wong lanang apa wedok? Wedok. Tiange nggih ndugi ten mriki. Duki wong ora. Daripada aku kena maneh. Shallu ala Nabi Muhammad.
akeh-akeh maca la ilaha illallah ben iman iku munggah terus ben iman iku stabil terus kita akan dimintai pertanggungjawaban sabar ngelampahi perintah nebi larangane Gusti Allah mergo ora ana menungso sing ora dicoba kabeh duwe cubane dhewe gak ada masalah dhewe وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Ya Allah, regu Allah, regu be Allah, regu ceng Allah. Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan hatinya bergetar wajilat qulubuhum dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kula ulangi sepindah malih poron jawab poron nggih fokus nggih konsentrasi an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayo ono sing amin ono sing Allah ono sing kate muni Allah kate muni amin bingung pripun niki jawabannya Allah napa amin sak kersa cuman menurut kula khusus ayat niki ya amin gak tumon imam-imami waladhdallin makmume Allah. Kula jenengan dikengen sabar ngelampahi perintah Nabi larangan Gusti Allah. Tidak ada manusia yang tidak diuji. Ora ono menungso tanpa masalah. Semua diuji kali masalah. Jenengan gak ada masalah. Kula gak ada masalah. Regu A gak ada masalah. Regu B wajah-wajah bermasalah. Regu C bermasalah. Sami sedua ya gak ada masalah dhewe. Cuman gak ketok soalnya enak niku sawang si nawang sawangan tok ketinggalan mawon jenengan delok uripe wong kaya enak-enak ya mbak sampean mbak nang omah karinya dong sing kerja sing lanang sampean enak ning omah jare sing ning omah ya enak sampean mbak sampean kerja dhewe nyakel duwe dhewe ora ono pucuke nek jenengan ningali nikmati wong liya. Ono wong ngomong enak ya dadi PNS ya bendino benulan gajian engko tuwa pensiunan jare PNS gak enak iya bener benulan gajian benulan ya totalan iko lo enakan tani ku enak ditandur dewe dipanen dewe dipangan engko ana sisae didol jare tani gak enak iki nek wayahe musime ora apik ngono ya rugine luwe akeh boncos iki engko insyaallah iki iso gagal panen ngono iku wis salah modale tambah entek malah rugi iko lho enak tukang potong rambut bendina nyekeli sirahe wong jare tukang potong rambut gak enak potong rambut bayangane titik paling piro potong rambut malah 1000 iko lho enakan tukang pijet bendina mekemek jare tukang pijet gak enak tukang pijet iku gunane ngilangno pegele wong tapi awake dhewe pegel ngono terus ora ana pucuke jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten enak karinya kelemek ngoten nggih kula ningali jenengan nggih enak lah iya wong Sumarata iki yo cek lemu-lemune kira-kira duwe utang apa gak kan ngoten tapi kan gak ketara Bu mboten ketinggal ora ketok kabeh duwe masalahe dhewe kula jenengan dikengen sabar ngelampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Yang kedua hablum minan nas hubungan sesama manusia podo sayange ambek podo menung sane. Yang keempat kita akan dimintai pertanggungjawaban an umrihi an ilmihi an malihi an jismihi. Didamel nopo ketika jenengan sehat
Waktu jenengan tasik nem digawe apa? Oh mangane ora dihati-hati, akhirnya loro. Awas hati-hati, zaman tambah maju. Oh niki alarm ngombe wedang jahe nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aja ditelok itu. Bismillahirrahmanirrahim. Shallu ala Nabi Muhammad. Digunakan untuk apa ketika kita sehat? Awas hati-hati, sekarang zaman tambah maju, perekonomian tambah maju. Kalau jenengan digital ya tambah maju, tapi ngapunten nyuwun sewu, tambah suwe zaman tambah maju, tapi tantangannya ya tambah abot. Jenengan angen-angen, biyen akeh wong loro mergo kurang mangan. Saiki akeh wong loro mergo kakean mangan. Biyen jenengan mangan iwak pitik ngenteni pendak selamatan, wayahe bodo lagi mangan iwak pitik. Sakniki meh bendina jenengan iso mangan iwak pitik. Semerap pitik. Pitik niku ayam, nek Ponorogo ngarani ayam napa? Pitik. Walah, nek suwe suwi, nek pitik pitik. Biyen jenengan mangan iwak pitik ngenteni bodo, ngenteni riyaya, ngenteni selamatan. Sakniki meh bendina jenengan iso tuku klambi anyar. Biyen jenengan meh bendina jenengan iso mangan iwak pitik. Biyen jenengan tuku klambi anyar ngenteni pas pendak bodo. Sakniki meh bendina jenengan iso tuku klambi anyar. Apa meneh sakniki ana online. Ibu-ibu niku kodong model anyar tuku, gamis model anyar tuku, tas model anyar tuku, sandal model anyar tuku. Ora mikirno sing lanang nyambut gawe sampai gegere muklek. Tuh, iso ditambahi ireng metenteng. Shallu ala Nabi Muhammad. Zaman berubah, tantangannya tapi tambah berat. Jenengan tingali lari-lari zaman biyen. Nek wakdal maghrib ono adan, hayya 'alas shalah. Kabeh arek-arek padha geruduk-geruduk nang gone masjid. Sakniki arek-arek, ya Allah isu awan bengi sing dicekel. Isu HP, awan HP, sore HP, dalu HP. Bahkan ono arek niku nangis geru-geru, semerap basa geru-geru. Geru-geru niku nek Ponorogo napa? Gera-gera. Ono arek nangis gera-gera. Gara-gara napa? Gara-gara njaluk tuku HP. Nggih napa mboten? Tantangane tambah abot. Awas Bu, anak nek ora dijagani ilmu agama, anak nek ora diparingi ilmu agama, dia bisa membawa orang tuanya ke neraka. Loh, kok sakit? Kan kita menanggung amal dan dosa kita masing-masing. Nggih, tapi anak iso nyeret wong tuane nang gone neraka. Loh, lah terus sinten? Sudah terabadikan di dalam Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Jenengan ternyata besok takdire mlebu swarga. Ternyata anak gak terima. Wa qalu rabbana, duh Gusti pangeran kula, ya Allah. Duh Gusti, ayo durung. Kok durung mari-mari. Soalnya Bu ngeten biasane nak wonten tiyang moto, lha kok kula ningali, soalnya biasane hasil foto niku biasane kula mangap. Hah? Ngono, makanya kula kan nyawa ngoten ben cantik, tak baleni malih. Jenengan takdire mlebu swarga, anak gak terima protes ning gone Gusti Allah. Wa qalu rabbana, duh Gusti pangeran kula, ya Allah ya Rabbi, ya Tuhan kula, ngapunten ya Allah, kok bisa ibu saya masuk surga? Kok bisa orang tua saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya.
Saya masuk neraka karena mereka tidak mendidik saya. Saya masuk neraka karena mereka tidak memberikan saya ilmu agama. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih kepada mereka, 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Saya tidak terima ya Allah. Bahkan orang tuanya anak napa abu kaget ya Allah, ngapunten nggih kula sengaja soalnya kula ndelok wajah jenengan ngene kabeh. Bahkan mereka tidak peduli ketika saya tidak sholat ya Allah. Orang tua saya tidak mengelengkan ya pokoknya orang tua saya tidak mengelengkan saya. Mengelengkan itu mengingatkan. Orang tua saya tidak mengingatkan saya ya Allah. Mereka yang menjadikan saya masuk neraka. Saya tidak paham ilmu agama. Saya tidak dititipkan di taman pendidikan Al-Quran untuk belajar membaca Al-Quran. Saya tidak bisa baca Al-Quran. Saya tidak dingajikan ya Allah. Saya tidak dititipkan ke guru ngaji. Saya masuk neraka karena mereka berdua. Seret mereka ke neraka. Akhirnya nopo jenengan diseret mlebu neraka gara-gara sopo? Gara-gara anak. Mugi-mugi sedaya pinaringan putra-putrine solih-solihah kabeh. Soalnya anak gak solih-solihan iku nyusahne wong tuane. Nek anak solih-solihah jenengan sedo, anak-anake nang gone pinggire iso ngaji kabeh. Jenengan tenggene rumah sakit wis sampe mati, anak nomor 1 maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Anak kedua maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Anak ketiga maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin. Anak sing terakhirnya kelitangane jenengan, Bu, kuat nggih. Kuat Bu, jenengan wis kate mati. La ilaha illallah. Anaknya gak iso ngaji. Jenengan wis kate mati, nafasnya wis kate entek, wis engkik-engkik. Anak gak ono sing maca Al-Qur'an. Meneng kabeh nang atine ngomong apa suwene gak mati-mati. Soale napa sakniki kathah anak ora peduli, akeh wong tua sedo anak ora ndongakno malah tukaran rebutan warisan. Wonten apa kathah? Tiyange nggih ndugi to mriki? Wong rebutan warisan, ono kakak ambek adik bacok-bacokan gara-gara nopo tanah beda semeter. Wong tuane sedo, anak rebutan warisan. Lamun wong tua keliru mim. Pripun niki sampun napa lanjut? Ayo muni pine ora gelem ayo. Lamun wong tua keliru mim. Pine alamat bakal getun burine. Nek jenengan keliru ngipine ning gone anak, nak kerjana gajine gede nak, tapi lali anake ora sembahyang, anake ora iso ngaji. Boleh jenengan dadi apa saja nak, sampean dadi apa ae sakarepe sampean, dadi polisi, dadi tentara, sampean dadi apa, dadi dokter sing sembayang, jaga salate. Nek keliru, wong tua sing rugi. Iki ono maneh sing moto maneh. Alamat bakal getun burine wong tua loro kondur ing ngarsa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan
warisan anak putune rame-rame rebutan sekedap nggih le rene tak sangoni rene cepet munggah cepet tak hitung sampai loro nek ora nyampe kene ora sida tak sangoni ya sarunge mbloder kabeh sampean poron mboten poron mriki tak sangoni poron mbloder kabeh sarunge lha longgo mengkuwokok ning gone kono le baju coklat sampean poron mboten nak poron mriki nak mboten poron mboten napa-napa oh narik loro sing wonten mic lagi ada mic lagi ndi apa sampean iku duduk napa sisan hah sisan mbakku sisan kene cek oh ya kene pegang sampean mau lunggune mekokok kabeh ketok kabeh pupune siapa namamu Ahmad kok dipakai mriki Ahmad Khairuddin celukane sapa Somad lu kok Somad lah tekon ndi somate tekon ndi jenenge dipakai mic-nya jenenge sik ta nama panjang Ahmad Khairuddin celukane Somad oh bapak teko ning kene ora teko jadi tukang sik teko piye bapak tadi tukang parkir oh bapake ning kene panitia tukang parkir nggih alhamdulillah wis sampean ning kono lungguh mergo pengen apa lungguh ning ngarep kono pengen apa pengen sangu penurung mesti diceluk ya geser sik kancane rene nama siapa Arya Rene ya Arya kelas berapa ya 5 kelas 5 alhamdulillah Arya dan Somad mereka lucu Arya dan Somad dengarkan peraturannya setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan kalian dapat 100.000 per satu pertanyaan 1 juta opo nek 10 pertanyaan berarti 1 juta tergantung berapa pertanyaan yang bisa kamu jawab persyaratannya syarat yang pertama tidak boleh ada yang mendudukkan ora oleh ana sing dudukno nek ana sing dudukno berarti pertanyaan batal itu yang pertama yang kedua kalau kalian tidak bisa menjawab pertanyaan pertama tidak bisa lanjut ke pertanyaan yang selanjutnya setuju? Setuju do you understand? Yes apa ini komat Arya rungokno mat ada berono mat Arya ini duitnya sampean minggir kene lho pertanyaan pertama ada berapa rukun Islam? 6 keliru ngono. Iki kok sing ditakoni kok. 5 1 sampean niku ora ditakoni. Sik meneng kok temen-temen ora tak sangoni lho, meneng. Sampean kok tak takoni sing angel-angel lho. Meneng. Tak ganti pertanyaane dijawab iki. Meneng ta. Meneng. Pertanyaan pertama. Siapa nama ibunya Rasulullah? Siti Aminah. Siapa? Siti Aminah. Ono sing dudukno mboten? Tepuk tangan. Pertanyaan pertama bisa menjawab. Pertanyaan kedua. Dewe. Kene kok iki gampang mbok jawab kok kakek angel. Pertanyaan kedua buat kamu. Bacakan doa masuk kamar mandi. Halah apa kok wah iku? Ayo, bisa, kamu pasti bisa. Kamu
kamu pasti bisa. Hah? Orang ngerti ya wes tak ganti pertanyaannya ora apa-apa. Tetep oleh iki. Tapi kok ora lanjut. Sing penting iso jawab, oke? Wes ngene wae. Siapa? Ojo ngene wae wes doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Iki apa kok metuntung nang weteng sarung. Ya, bagus. Wes gantian kancane sampean mudhun. Alhamdulillah pinter. Alhamdulillah. Pripun? Oh, minta foto. Lah areke ora gelem foto. Mriki. Foto, iya. Ibuke kok ben gawe status alhamdulillah. Nih, ibuke meneh belanja tuku lomba. Alhamdulillah. Pinter. Alhamdulillah. Baik, kita lanjutkan pengajian kita mawon. Jadi ada beberapa hal, ada 4 hal yang akan dimintai bertanggung jawab. Pertanyaan untuk Somad. Kamu kelas berapa, Mat? 5. 5. Loh, sama berarti. Kancamu ta? Kanca sekolah. Senes. Pakai mikir. Cita-cita pengen jadi apa? Cita-cita pengen jadi apa, sayangku? Suwine Mat, koman. Ayo, Mat. Ayo. Polisi, tepuk tangan. Kamu nak mau jadi polisi ki kudu tegas, Mat. Polisi ku tegas kok sama mbleot. Ayo, jadi polisi kudu tegas. Ayo dijawab. Sampean pengen jadi polisi apa kamu? Polisi tidur. Ya wes, tak doakan kamu jadi polisi yang soleh. Nah, polisi kudu tegas jawabnya. Polisi ku tegas ya. Ya, siap menjawab pertanyaan? Siap. Pertanyaan buat Somad. Gampang-gampang ya. 1 ditambah 1 dikali 536 dikali 73 dikali 671 dikali 9432 dikali 0. Keliru. Lah kok iso 0? Sekali 0 kan. Oh, gini, kamu kelas 5 toh, wis ana pelajaran kita. Kalau ada perkalian dan penjumlahan, yang didulukan yang mana? Salah mau jawab. Iku pertanyaannya. Piye iki sida disangoni apa ora? Sida lho. Emang nek disangoni emang gawe tuku apa? Pancing. Hah? Gawe tuku pancing. Sampeyan senengane mancing toh? Ya ora apa-apa. Berarti senengane hobine mancing. Alhamdulillah, tak dungakno sampean dadi pemancing handal. Kok ben dadi iki juragan. Hah? Sebelah kene muni polisi mancing. Ya ora apa-apa, polisi ya ono sing seneng mancing iwak. Ini pertanyaan buat kamu. Siapa nama ayahnya Rasulullah? Pasti bisa. Abdullah. Masya Allah, tepuk tangan. Kamu tahu dari mana? Ya wes, langsung. Pertanyaan kedua. Siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Siti Aminah. Siti Aminah. Kalau ibunya Rasulullah namanya siapa? Siti Aminah. Siti Aminah. Piye? Gini, ayo coba. Abdullah, ayo coba. Aminah, tetap Aminah. Ayo coba. Abdullah nama ayah. Sing enak ya, betul nama ayahnya. Enak yo. Abdullah, yo. Abdullah nama ayahnya. Aminah ibundanya.
Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab dari Quraisy Oh, siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Piye to lele? Siti Aminah. Kalian, ayo mana? Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia. Dikode sama ibu-ibu iki lho iki. Iya. Bernasab mulia dari nama. Yo, siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Fatimah. Hah? Siapa? Fatimah, tepuk tangan. Hah? Suwun. Matur suwun. Iya, pada. Wes. Niki. Oh, niki nggih. Alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan. Jadi kita akan dimintai pertanggungjawaban atas 4 hal. Apa saja itu? La tazulu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'alu an arba'. Salim. Tepuk tangan dulu untuk Komat. Komat. Durung adan kok Komat. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake solih-solihah kabeh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfana syafi wa afiyantal mu'afi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu yang